basa Nyapa? apal kurang manggon Nyapa? arep Delengan iki lho. bahasan kaping 4 melempem Nek grupku iki lho delengan nak kuwi ae. yo kaping 4 tuh Sholawatan no? ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sholawatan ini apik-apik. monggo le monggo kaping 4 angel le monggo Oke. Kaping 3 ing botak uga marang. Oh, ruga gawe. Kaping 4 Podo, oh alale. Oh